Teko bendo. Kan lagone ning tebu-tebu. Kan bunga. Ramune kok kira-kira ora kumpul. Iya iya. Nih, ndang iki sapa? Ayo iki. Enak. Iya, iya, iya. Andalan apa video? Panggone ekstrim. Panggone ekstrim tak apa-apa nah. Ora masalah, dalam cepetan. Nyamuk ke sendali. Aduh. Ora. Wong atas tuh iki. Nyambung di kurung Jepang. Pak, saya minta ganti rugi aku terus oleh. Jadi anu pisan iki lho, sumet. Minta ganti rugi apa ya apa kepala ber yo. Ya, katasan iki lho. Wong ku mesti kayak selamat bisa. Kayak ngono lho. Itu sini. Orang mlebu to, kurang ngalor ya. Ngalor. Aduh, orang mlebu. Saya gua. Ngalor, Mas. Kuwi marane anu, ora panas iki. Oh, bener. Hangat. Iya, aku sebutnya berak iku anu lho. Iya. Ya paling.
kalau aja yang enggak. Panasnya. Lah kok koben bocoe. Goblok ya. Padahal solasinan. Padahal laban lho, dan laban. Ora songo tak ngene. Ono sing ngoben lho. Bana temen. Terus dapat ya. Iya kuwi. Ora apa kok gitu begini. Los, kira mana sih Mas Bunda? Tuh, entangi. Hei, sing ora apa? Yo. Kalem e. Tonto. Tonto entangi. Tulisannya Sultan Idul. Wah, setire dhewe iki wetenge le. Coba bola ana yo. Kurang ana kurang nandine. Ben tontone ndi tonto? Tonto. Bikin itu tulisannya. Iya, cek to. Wong mlebu. Iya, cek. Lali tak. Wes kurang, ubet wae ta. Ora teko. Kampung-kampungan, kampung, Pan. Pan to, pan. Oke. Ini bos. Kerak dulu. Wah, panas gaji patane. Hei, pokoknya apa? Ada coba aja. Hei, kuwi apa tak iki ora guna ae. Ngomong sambane. Endi ane? Iki. Di. Kita ngepet ten. Kurang. Sedulur. Kurang. Sip, masuk. Kok tak talei lho, Mas. Heh? Kok. Puna iki. Iki kelak kanan debulungan lho. Iki to. Heeh. Kol, celep. Siap-siap. Bukur aja perawan iki. Yo. Nah, kok bentuke itu lho. Mulak ya ngene. Ya Allah ini tak kelang itu tuh anu kok. Endi bola wole. Cepat yo. Ituran anu. Tahu mati kok. Bola wole ndi Mas? Suwon terus ta ya.
Iki sak satu ya. Besok anak blawol. Go, Dis, nyusul, Dis. Blawol. Ning ngarepan omah lho. Dinalene. Oh, Des. Turan terjun payung. Blawol, jalan. Aman. Yo, Bindrat. Hey, Bindrat. Dia temu kawat. Streng. Kawat. Lari ke sana, lari. Lari. Rono arah yo ning gunung ngono. Kene. Plastiknya tuwe wis ora.
Sing gede ra meledos ya. Jadi klip.